Pun, kok kaya ngene iki. Garing-garing ini lho. Ya walah, kemarau panjang iki. Jadi garing-garing kaya ngene. Iki kok ya malah tugel dhewe ngene iki. Lah kok malah mbok tugel iki piye to, Tun? Lah wong iki sik gelem. Wah lho, Tun. Lah kok malah mbok tugeli lho. Ora nugel lho, Pak. Lah iki ditugel kabeh kaya ngene iki. Tugel dhewe iki. Iso malah mbok tugel iki karepmu ki ya piye ngono. Wong aku rene wis tugel dhewe ya. Terong ben tukul. Tugel dhewe apa? Enek to terong tugel dhewe iki. Ya kan nek angin apa piye ya, Mbok. Iso mbok tugel iki kaya ngono lak rawuh. Sangke garing. Urusane pirang-pirang kok malah terong ditugel iki. Karepmu iki mun aku yan karo kowe iki. Pak. Tun. Makane. Wis tenan iki Tun, gara-gara kowe. Ya sampean to. Mun aku iki gara-gara kowe. Iso gara-gara aku meneh. Wong kok Ya jenenge tuku dhewe diomongi ora percaya sampean. geli kaya mbuh. Diomongi malah enggak percaya lho. Sinugel iki kowe. Kok dungu sinugel kowe kok. Sampean Iso malah ora percaya piye. Terong itu geli kaya ngono. Ya aku ora ngerti karepmu. Wong terong lah saya uripe ndrip-ndripen kaya ngene malah tugel kaya mbuh. Kene iki dikocor kan sik iso urip meneh to. Malah diputal-putili ae. Jembleng rasane. Gelang rasane Tun. Wong kok Aku udah mau ya ora roh kok bisa mendarani aku lho. Malah darani aku sing nugel aku ora roh apa-apa. Iso men. Ya paling yo kena angin apa sange garinge tugel dhewe to. Waduh. Kapok mau anjir malik. Nyemplung ngono. kon kocor kok malah lingkuh. Nyapa to, Pak? Lah kon kocor kok malah lingkuh. Yo kene wis tak kocori kok mau. Kindang iki digoblongi kocor kok. Malah Ya iki lho, deloken bocor. kon kocor kok malah njegok ra karuan. Nek teronge do mati, nek mendino mati loro ngono kae prae malah cilaka kok malah. Wis tak kocor. Kindang digawa kocor nang blak kono kae. Kocor kok menjegok malah penak-penak. Ngerti ku ki tandang gawe kocor lah kok malah nyelonuk lingguh penak men. Sakne terong ora nek udan nek ngutamati sing kocor aku ya apik. Kae blah kono kae ya apik, sing ngocor Tun mesti teronge do mati.